Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil-sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil-sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dikarno. Iya Antasena lho, wis sanggeni geti nang mburi. Sing dadi senopatine wis sanggeni aku. Mula nek Pak Dikarno ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis sanggeni. Kersane Pak Dewi. Kula tau wani maju dhewe njajal sampean mbahne, kula lak ming Pak Dene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antasena apa. Lah kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Lah aja dipikir wong pelang aja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing niku mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin nek aku iso menang Antasena. Ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Antasena mungsuhmu Mbah Mule. Pethoke bendo pecah silamu menang cah enom le modal mbok emen. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten saged unggul, mboten saged menang. Lha dinten samangke kula nyuwun pepretegelipun paman kula sejenar Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Kula nuwun sewu nggih. Menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni. Sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Jumbuh kalian pengendika paduka, kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lari menika nuwun sewu, manah kula menika kuwatir. Manah kula menika was-was. Krana panci leres lare menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Sampun marambah Mbah para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana paduka anggo ndeli negari menika. Kula nuwun sewu, kula kinten Ngastina menika badhe dados Karang Abang krana kasektenipun wisanggeni. Menawi kula mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih. Pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi. Lah menika awratipun wonten mriki menika langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun paduka menika Nalindra ingkang sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken. Nuwun sewu sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman, mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung kedidik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken wisanggeni. Nanging upami mboten mekaten upami paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa
ingkang mbilani paduka anak Prabu Ngastina. Sakmangke ngaten kemawon, nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekahi negari Ngastina kaliyan paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon. Dasaripun panjenengan menika Nalendra ingkang menang nyekel Purbawasih saning negari menika paduka. Mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawaduna wonten dawuh, Ger. Menawi panggipun bawaduna kados pundi? Oh, kandhak mlekuduk suwaru gembal sumarante hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka dangu babakan pamanggipun ing bapa ing Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten nama kula menika arep-arep pisang. Namung kula mboten benten kaliyan pamanggipun Adipati Harya Sengkuni. Negari menika dipun paringaken wisanggeni. Menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken, nggih. Dasar panjenengan Bawaduna kados menapa? Menika ngaten. Jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken wisanggeni menika mboten lare bain-bain. Wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten. Nanging wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akerep. Atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih. Inggih menika wisanggeni kalian pun Antasena. Kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Menawi wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Ger. Petanganipun ingkang bapa ing Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dipati. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semit Irawan karo Antarja, niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong Kocluk mungsuh wong Kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongko nganti kadange sepo satra ing Ngrandu Gumbala Antasena. Oh, nuwun sewu, Ger. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon, Ger. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina temtu bedah. Wangsul dhateng pangwaosipun wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu. Menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa wangsulipun negari Ngastina menapa paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina. Kula sampun atur nawala dhateng pun wisanggeni babakan perkawis menika wontene wangsulanipun namung cekak dos pundi. Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lah bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to, Dipati? Nggih, wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama. Ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondhang nek wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembela sirahe saya gleleng pacake. Ha nggih, Dipati. Kula nuwun sewu lho Kakang Durna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu nek mungsuh wisanggeni kentekan ngakal pun yakin. Kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate ning nek kon mungsuh wisanggeni mikir ping 17 mergi wisanggeni menika pancen digdaya tenan pancen ya sekti mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu vertikal pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten, Ger. Menawi samangke wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina saranipun menawi wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan boten badhe saged ngalahaken dhateng pun wisanggeni. Ning menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina
tumuli dipun apus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang niwasi. Prabu Wisanggeni samangke sampun dahar saha ngunjuk piyambakipun tentu pejah. Nun sewu to. Nek omongan niku gampang, ning lem praktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo eman mongko dinahi racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni, sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon nggih. Wisanggeni tumul dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angka pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, ya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal. Kok ming waton ngomong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ing Awangga. Yayi. Menawi tumrap kula lho. Panjenengan menika Nalindra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totohi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Pedah menapa panjenengan dados Nalindra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh. Menawi cara kula ngleling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalindra mekmarwa sing sang Katri kumulung. Katri kumulung mangrempak ing wada. Kurta kurore kakiri-kiri ro nanggana magawiya gelarira wang-wang Didhemadaning pasewakan Agung Negari Ngastina nalika semanten manter pangandikanipun nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mobah datan musik nglenggahi kanyun pinangka wardu kanyut ujare meganten wadu jare mangercong nang durung abang idwa turunan nandhi basaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mrika Prabu Namo apa to kang dadi darunane Lan wacan saka rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun Bambang Wisanggeni ing kadheraken ing Raka Bambang Antasena akarya cingak kang samya mulan mawon mbahe para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan jagat Dewa Bathara an Paman Mlasa Jenar kula wonten dawuh nggih mriku mboten pangling Wisanggeni kaliyan Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggir. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman lenggah sekeca. Nuning ngestaken dawuh. Wisanggeni Padurarja sak praptamu Wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena Padurarja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Raton kok teng krompiang. Ya pancen kaya mengkono Padurarja sak praptamu.
Pengajene Pak D selamat tekaku Pak D. Aku ngaturke begitu katur ya Pak D. Yo. Dak gegem dadiake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh saja ya. Padha raja sapraptamu wis anggeni. Iya, ngestune Simbah Durna selamat tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu Tampanana wis anggeni, tak kekem dadiake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni selamat tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Angger Antasena, ya Mbah, selamat tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Nggih kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Yo, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene padha raja sak praptamu. Siwa Karna Ngawangga selamat tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Antasena padha raja, ya slamet Pak Di. Aku ngaturke bekti katur ya Pak Di. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana tak gegem dadiake jimat. Wis anggene. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Yo. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babagan nawala ingkang mbok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina. Wis anggene, ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragake wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina. Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harkaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Piranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Yo. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggap darepeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasan dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak jauhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ki omong ni. Galing ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dr. Andes Antasena. Iya, Dr. Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane iki, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki bebayani lho Dipate. Ya nggih ya? Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ingkang langkung lebet.
Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injem kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darepe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung Punggawa. Punggawa nek rak sampeyan kuwi Prabu Punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Mati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki mung Ratu Wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung Ratu Wakil. Negara Ngastina iki darepe ing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darepe ing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegrang nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki Ratu Wakil, dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe, wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh insinyur disepelekke. Baman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon, Ger, malah nyemelangi. Yo, iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo, njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki, aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra? Wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng ning ngarepe wis anggene. Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku yang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngasuh. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil-sikil. Yo. Mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil-sikil apa? Krunguku kikil-kikil. Pakde Karna. Iya Antasena. Lho, wis anggene gede ning mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine Wisanggeni. Kersane Pakde piye? Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap-dlangap patur bisa muwus. Wong tua aku diaru Pakde sakarpe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu coba boleh pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang kandhane ning aku barang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Gandheng mleguduk suwanu gembol sumarante. Kula ora urung bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh Demate. Nggih, Kakang Prembandurna. Nggih.
tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniyati maju wonten peperangan ya kudu diniyati Bawaduna wonten dawuh nggih sampun ngantos negaken dhateng negari Ngastina kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina panjenengan saged kekeceh Borana picis inggih saking negari Ngastina mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawaduna oh inggih ngestaken dawuh nggih menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina Paman Harya Sengguni wonten timbalan ketapno sangganing Purwadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri anambak lampahing wisang geni lan Antasena kula nuwun ngestakaken dawuh paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kartomarma wonten timbalan Budana kang padha sebangsun kundur kedaton kawula nuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh Wono katining pananggilan sanata kundur kedaton jeluk cangking gambar kencana penampit gambaran gading kadharangan sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane Mbak jebol kacau warat no sah ayo golek gaman sing ampuh dhewe mati sah sirahmu Surtayu kowe Pakdi. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kurang cangkem mati. Ayo matmo sastra dindramu. Kuatken ati jaya kamu. Wah. Wah.
Antasena. Iya. Badhe Durma gatihan ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebuwi canggene leboke paku dalan, wani njaluk negara ngedina. Rasaku ki anomo. Neng kene ditemtokke kaya paku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena, jebol dadamu. Yo, tibakno. Ai. Iya. Mati kowe. Hot. Wah. Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah. Nggih, kawon, Man. Nek kalah mundur, nggih, kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggene ning bener wisanggene nggawa Antasena. Nyatane ping ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula semanggaken, Man. Surtayu, nggih. Kalah karo Antasena, kawon, Man. Lho semanggaken, ora nggawa gaman. Wah, nadan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena, bocahe pengantren. Kalah entek-entekan. Kok kaya babak, lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho pelang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak sira kula niku diantem nggon cangkem gil. Tak kira nek ming pisan bola bali. Moncrot nih, Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal candak sira kula cek bleseke lemah set duantel sak kayange cis. Nah itu kan nggen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ngopo ndadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco ulang-ulang jane malah tekaning pati malah wis la ijo urip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Cing-cing mbek pengen cing-cing. Mbok sing cing-cing kok kon maju arep pecah cilahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kula maju. Mbok sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku rame kok kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kula belang. Ha kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju kula tak delok. Wis saiki nek cempuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mung comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Ora tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antasena apa ora kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Lah aja dipikir wong pelang lho aja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing niku mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indahne lingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin nek aku iso menang karo Antasena. Ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iki ora mung contonge bocah iki. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Antasena mungsuhmu Mbah Mule. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki kok.
kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Durmagati. Dunekke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndawi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumpah entuk, nggawa godo entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane le Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Lumangsane aku lawelu glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah silamu. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Dik Pate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning gak jebul malah kelara-lara. Sampean niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sadi pitung, mboten sadi pitung. Nuwun sewu Kakang Premban. Nggih pripun Dik Pate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Premban Duna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempilo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadahi Kyai Sunda maneh aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Purnena panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu gimbal mancar-mancar dot ning dungkul kono dadi alas-alas dadi ono bocah kok glelenge kaya ngono nek kowe ketemu karo Begawan Durna kowe ketemu karo mungsuhmu apa mbak anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saurupan ayo iki apa sing tak cekel kowe lah nyekel pusaka mbah bener pusakaku apa arane Yai Cundamanik ning jane kuwi dudu pusakamu lho ngawur gawar ngawur iki pusakaku sing kandha sapa kuwi pusakane Mbah Putri
Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama, titip pusaka Kyai Cundamanik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cundamanik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cundamanik. Ya bener. Cundamanik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arepa Cundamanik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamake antajeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Lho, selagine menungso sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersane sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamake. Nyo wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangke ra ndike kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok miwatuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangrimanku. Cangrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Jembala driji. Nek tak gegemine iki tibane endi? Sakarepmu ngono dibake. Yo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane, kula niku ya piye to ya pendhita pempengan kok ming dunek-unek Antasena kok iso ceplak ora iso omongan to? Ngoten nggih. Nggih. Pusaka Cundamanik kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparenging Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Danipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nari ora grendel. Kangge grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan nek iso batang cangriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki ku jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena muni. Kula manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Heeh. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean pendhita ming di ngoten nggih kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan, Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis, Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho sampean niku pendhita pemangan ming diatungi iki apa? Asta Cembala.
Asta tangan jempala trici dibane nendi sakarmu. Terus. Mengarep tas-tas ya. Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula ngraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan jempala trici dibane nendi sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Bagawan Durna? Sampeyan wangsulan asta cempala. Oh nggih. Iki apa? Cokor kirek. Asta cempala, cokor kirek ngoten kok. Sampeyan niku maju mboten diatur ke anak Prabu Ngawangga. Nggih mate. Saiki mengkari nata Ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut Bapa Penemban Sukalima wae ora kuwagang nang kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe ora sah tida-tida iki. Ayo nek pancen Pak Diar ninakke Antasena sirnakno aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pak D Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pak D Ngawangga. Hus. Ora celomongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga iki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pak D gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek ta sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Grebini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebarengan asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampean karo getihe bapak ki padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampean ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Plasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampean barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ra. Nek sampean arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina kuwi dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni iki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampean ki wong tuane Wisanggeni. Ya ra. Doh nyono, crak nyono kawula Ngastina nek kula lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis lan akeh. Tok kapake Kang, tak kuliahi. Nek adu-adu sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho Dokter Andes. Lah iya. Nang karo insinyur kowe menang Dokter Andes. Ya padha. Sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes. Padha. Wis kowe ora salah. Omonganku pokoke butuh iku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Coba kena atus ini. Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina.
salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih saking krijanipun Antasena kan Wisanggeni kula semanggaken nggih. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepenggeran. Sampun ngantos kadenangan dening Wisanggeni menapa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun Bapak Sukalima. Oh, lho. Bawandana latri paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten Dandang Mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Wingulon pun. Bathari Durga nggih. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomblang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah malik meneh. Wah, ono cak totok ndasirnan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu doyak wae, Kang. Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Sodhe selikur dina batu-batu. Mulane kayiwangan Dandang Mangore katrake nggawa panas. Ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi harja Durna. Amadene sira Duryudana. Lan sapinawinganing kawidadan nering Sambikala Pandya Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari. Iya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula pundi kok cimat paripen ayana ing kasantosan. Duryudana padha harja. Tansah pinayunganing kawidadan nering Sambikala sowan kula Hyang Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana tak tampa pangestu tamanana ya kula. Kula pundi kecimat dayanana ing kasantosan. Jaramaya wonten timbalan. Prayoga nunggu ngadhep. Aja ngantara kepadha saur manuk wadya bala baju barat. Jeneng Manipun Tya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwana ning Dandang Mangore. Inggih. Ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Durna, kula wonten dawuh Pandya Betari. Duryudana wonten dawuh. Ana wigati apa nggon suwana ning Dandang Mangore semengko pengabodra. Sajake ana bab ingkang wigati para gage matura. Male menapa Pandya Betari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula Sinten Prabu Duryudana badhe munjuk atur nasa Paduka Pandya Betari ingkang wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho, Ngastina ya gene Durna. Mugi andados ing kawuningan. Ngastina sakmangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun Wisanggeni. Kalian pun Antasena anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina.
Lan Wisanggeni gadahi niat badhe lenggah dampar keprabaning Kestina. Ngantos dados pecah perang ageng antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan katrajang krijanipun wayah kula pun Antasena tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos Wanja Betari ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Tang Pandya Betari mugi kersa bebantu dhateng bot repotipun ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana kemarga Paduka nyingkiraken tuwin ngusir dhateng pun Wisanggeni menika Pandya Betari. Kagatri sang kampirangu rinangkul kinembit gambit dosang reknaning bawana Sode selikur dina patobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mokal dasare Wisanggeni kuwi wong dening panguwasaning Gusti Karya jagat dimongi dening dewane mula ora jeneng mokal yanto daya sekti kalintang jayaning perang ya ora keteng mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana jroning pone yang sak biantu lawan sira nggone bakal ngasorake krijaning Wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae arep Paduka Pandya Betari kados pundi kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane Wisanggeni lan lakone Wisanggeni lan Antasena mau wadulna marang wong tuane wadulna marang para Pandhawa aranana yen to Pandhawa ora iso pomong marang Wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina Yonggir kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambek karep Wisanggeni isih ana ing bakal sak biantu kalawan Siraya kuwi para Pandhawa inggih ngesnaken dawuh menawi tolong ngaten kula nyuwun pamit dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa supados samangke Wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak kuwi luwih prayoga Begawan Durna kuwi luwih prayoga Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit iya Duryudana Kajarian putra lamun ngawekasan yeka Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta Wisanggeni Maya Wisnu Pradenta iki kaya Wisanggeni iya Eyang Pandya Betari aku ingkang sowan padha harja sak praptamu nggih slamet tekaku bekti katur ya Mbah iya Antasena tak tampa ana apa lha kok dadi kowe kadinganan sowan ning dandang mangure Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina asrahno lan Wisanggeni bakal tak bondo tak krincung sikile naleboke pakunjaran oh Mbah yen Simbah kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina wenehno adhiku lanang Nene Simbah ora ngemarangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to pone. Yang iki dewa. Pone yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kan ngruda bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga. Nek perlu tak rubasa, tak ruda bangsa cara maya agak lah limpah. Bayi wingi sore suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang. Wah, ayo
Jaramaya sirnakna dugange raimu. Wah. Tobat tontosena ngobrabrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wis anggeni, kaya aja nekat yo, ngger aja nekat ora. Yen ora nuduhke Siwa Ngastina aja kelakon dosa kowe tak inggatke saka Dandang Mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawedeni apamu? Oh, Batobat lakon mati dening aku keprok godo enten mati saiki. Aduh, Batobat. Edan. Mbok iki dhewe kaya lakon tenan ya ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe, Bos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal kelakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Dia dini yo ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe arepe piye? Kang, ngopo? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndek bojomu mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didik ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik. Kowe iki senengane mancai rembuke canom lho. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah enom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antaraning wong tuwa karo cah enom kuwi aja dia-denia. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo cah enom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngastina bedah, Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaedan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku kowe patih. Wah. Engko tok kongkan-kongkon. Ya patih iki karepe dikongkan-kongkon kok. Amo aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas dong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gandha Lumayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi. Matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matake ora. Aku goblok banget kok. Sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Kok senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa dia-dia. Iya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning Dandang Mangure waton tak nggo ngono wae. Ngene kualat. Ya wis ben tak tanggunge.
Ha terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngok. Hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Nyai Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, hus. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo kowe menggayengke kok. Wis kono golek ya. Sing aku golek sing padha karo kowe. Ya. Sakaremu. Kaya ngokeh banget kok ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane ngono. Kaya ming saklek. Kudu moh ra cocok aku ya. Sandangan ra akeh to, Kang? Oke lagi digoleki tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Kuwi jenenge kasar kaya ngono iki Patih kok ndase dinae sumbu kompor barang. Yo ganti. Oh iki ono. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, dan kuwi brengose saka apa e? Duk. Iso njelek utak. Njelek utak ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Ya sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ana sing waton nganggo dahana. Jejuluk Prabu Dahana Sekti Kakang. Ya. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo dahana lho. Oh iya. Sing. Dahana. Dahana sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya. Ora nyusu-nyusu to kene iki areng lajare Dokter Andes. Wis cerewet. Dahana reksa. Moh. Apik. Dahana dewa. Engko padha karo Dahana Sekti. Malah dhuwur aku lho pangkate. Dahana dewa iki genine dewa. Dahana Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahana dewa wae. Ya. Dahana dewa. Iya. Ya Patih Dahana dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mong lek disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya Patih Dahana dewa, ya Dahana Pranata Dahana. Wah, tukang adang. Wis. Lah Pranata Dahana ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sangarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahana Dewa kuwi Dahana Sekti ya. Kakang Patih, Yai Prabu piye? Katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha direpuk bebarengan tak kanthi manjing telengi daton. Ayo Kakang Dahana Sekti tak derekake Kakang. Wah, dan kuwi brengose saka apa e? Duk. Iso njelek utak. Njelek utak ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Ya sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane mbok ya wis
Anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ono sing waton nganggo dahana. Jejuluk Prabu Dahana Sekti Kakang. Yo. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo dahana lho. Oh iya ya. Sing. Dahana. Dahana sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya ya. Ora nyusu-nyusu to kene iki areng lajare Dokter Andes. Wis cerewet. Dahana reksa. Moh. Apik. Dahana dewa. Engko padha karo Dahana Sekti. Malah dhuwur aku lho pangkate. Dahana dewa iki genine dewa, Dahana Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahana dewa wae. Yo. Dahana dewa. Iya. Ya patih Dahana dewa. Iya apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mung lek disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya patih Dahana dewa, ya Dahana Pranata Dahana. Wah, tukang adang. Wis. Lah Pranata Dahana ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahana Dewa kuwi Dahana Sekti. Ya. Kakang Mate, Yai Prabu piye? Katon negara dandang mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telengi daton. Ayo Kakang Dahana Sekti tak derekake, Kakang. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Werkencang Warudaya, Pak pong Bu Bolong. Kali codhe sapa sing gawe? Menawi iki Kakang Narada kayangan katraking hawa benter. Menika ngemu suraos ing kados pundi? Monggo saking paningalipun ingkang rayipun Jatimurti mboten wonten lemah sangar kayu aeng. Tuwin mboten wonten wujudipun Pandhita Tapa Nalindra Malik Tingal tuwin satria ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg Brahmana nanging teka hawa benter sumundul wonten ing Ngawiyat Kakang Resi menika saking dayanipun menapa werkencang Warudaya Pak pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe nuwun sewu Di menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu aeng ingkang ngakarya gara-gara kayangan menika apan boten menika ingkang dados sababipun tuwin menawi wonten Nalindra ingkang malih tingal menika ugi mboten wonten. Langkung-langkung menawi wonten satria ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg Pandhita menika ugi mboten. Lajeng menapa ing dados sababipun Kakang? Mboten sami kejawi namung wayah bujeng andika. Inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna. Ing namipun wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada. Piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga. Lan samangke madheg Nalindra wonten ing dandang mangure. Menika tegesipun wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang. Piyambakipun malah sampun saged ambedhah negari Ngastina nggih. Yayi Pramesti Bathara Guru. Miat langening kalang manaklar tandan muncar tinon lir kekonang. Kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Ndara tasih pangandhanipun Sang Hyang Pikulun Kanika Putra kedadaing mbletek-bletek sowan ngersani Hyang Pikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Betari Durga kaya kacingak sangganing para Jawata. Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng Permoni Durgana parigawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan menawi pasang kaliman tabi tinepina ing lodhune dumawang tawang tawang pukulun sowanipun ingkang aprayipun Pandya Betari Durga ngersa paduka Hyang Adi Pukulun estunipun namung
namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita nyuwun senjata pitulung wujude apa? Durga, inggih wale-wale menapa? Mboten kanthi kanyono-nyono dandang marung mangure nek semanten kedatengan pun wisanggeni. Ingkang amoto-moto dhateng wayah kula pun Duryudana ing pangajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Malah saya tumangkir kamurkanipun wisanggeni ambedah pasitran dandang mangure pukulun. Samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun wisanggeni piyambakipun madeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka pukulun. Kakang Rodo leres menawi dados dawuh Paduka Kakang Resi. Ya, dalam menika kedadipun nengketaken di wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun tansah dipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika, jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Rodo, durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan wisanggeni. Kakang Rodo latihan jam pangilampahipun ingkang rayi saking katebian. Ha iki monggo kula dherekaken. Monggo pukulun kula dherekaken. Ya, permoni. Rena semubang pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagetar ini dungane ingkung lir wuwu sing pini panca Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana kono kula wantun ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Yayi sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dening Paduka Yayi Prabu keparang amiji sawanipun ing Raka Indrawaka Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra Paduka
inggih menika anak Plemdrepsila genipun Wisanggeni anggih mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina. Malah ujaripun para kawula anggihipun Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa. Nanging niatipun Wisanggeni anggenipun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dereng ngantos paripun sami Mbawacana. Kasarengipun mlajar-mlajar nenggih Begawan Durna sumawana teng Astina Prabu Duryudana karo kakek para Pandhawa. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping awang susuh angin ngendi nggone Bapak Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi ger kula tampi Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Tatompo Yayi Prabu. Bapak Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anak Prabu Ndarawati kula tampi. Yayi katuran karaharjan. Koko Prabu Ndarawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werkudara tak tampa. Bapak Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Bapak Penemban tumeka sumengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedya nampi dhateng pangandika maduka Bapak Penemban Durna. Ngaten nggih, Nger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke. Ing Ngraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika Wisanggeni. Janaka kula wonten maring adhawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-muruk karo atmajamu dhewe. Wisanggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kapracondhang kendhang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku kok keplayu saka negara Ngastina. Janaka piye to, Nger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Makartene Wisanggeni ki mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni, Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Wong bejo wae aku lho kok eling Purwoduksina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu, Janaka. Kelipat tanpa taliwara. Arjuna nalika semono bareng ngerti yen to Wisanggeni bedah negara. Lah kok dadi malah terus klepat lunga tanpa pamit. Wah, aku kuwatir yen to nganti Wisanggeni kena ngapa-ngapa. Monggo bocah kae. Mbok menawa duwe niat liya, mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tututi Werkudara. Yo. Semar kula njawel kali ngabdi tanpa nganggo taliwara. Gragap kula terus nututi sampeyan ajeng tindak pundi kok sumengko Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu?
Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok buantre ra jamak-jamak. Kakang Semar, kula ora nyono babar pisan. Yen to Janaka diwirang-wirangke karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing atase Pendhita Mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni ora mirang-mirangke karo wong tuwa, Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to Den dipenggali. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika ming loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusu sapenake dhewe. Nek sampeyan mangko ndahar pangendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ajeng adul-adul karo sampeyan. Sampeyan mentala karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah gene ngatos-atos Den. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesti gawe masalah karo Pandhawa niku isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong, Tantil. Aku ora komen pokoke iso iki. Mbok omong apa to apa pamrayogane piye Ndara Janaka kuwi diaturi. Rak ngundak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosik Yayi. Kok njur klepat. Kok ora bunyi won pangapunten. Tanpa taring karo wong tuwa ming cukup ndahar apa kandhane panjenengane Begawan Durna kok njur melayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun Koko Prabu nyuwun pangapunten. Krana kadereng raos kula anggenipun gagas dhateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak. Wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli Wisanggeni badhe kula ajar. Lah rak tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si Wisanggeni. Nek nganti cilik loro gedhene ana apa-apa, sapa sing kelangan? Jenenangan. Tanpa nganggo dipikir. Tantil, anu ketonton Ndara Werkudara. Untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Rak. Aku pet-petan ki nek dit kuntek. Pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngastina. Ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siadi ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo Tuti. Anggere wani ngajar Wisanggeni tak banting bosok. Ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku ki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya saurarane kaya aku ki Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Aming nembange kok bonyok ndase. Ampuk nang omah. Ya sirku meng kaya Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sapa kuwi? Mudar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora bu kula dherekaken.
Yana dewa yen nuntun wong aprang kasangsayan om iki ora pangling kaya Wisanggeni aja ngawu gawar ngawur iki ratu ning Dandang Mangure Prabu Dahana Sekti iki patih Dahana Dewa ya sapa iki ana wong kok malak lho malak piye tangan kok papat ulun Bathara Guru kowe aja ngawur patih iki Bathara Guru oh ya wis ya kemurumpun aku tak ora ngomong kok jero ora omong piye kuwi gatine apa Bathara Guru aku tekan kene ulun prapta ana ing kene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure Dahana Sekti ana parang nadan kita nganggo jeneng Dahana Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine Wisanggeni aja kaya bocah cilik kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka janggeping Jawata panggodha pangrencana lamun kita kepengin dadi nalindra mara kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun Wisanggeni nanging aja kaya ngono Wisanggeni kundurna kayiwangan Dandang Mangure supaya dilenggahi dening Pandya Betari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana upama aku ora balekke piye lho dasar kita apa ora sanggo dasar upama aku ora balekke piye tegese kita wani karo panjenengan ulun yen upama aku wani karo sampeyan piye apa kira-kira kita wis jeleh marang gelaring jagat eseming rembulan kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi urusan pates mboten pukulon Wisanggeni menika didaya kliwat ukur ingkang sipun gentur geni kunturaken boten tumama Wisanggeni elok temen teko kita ora temama ulun paringi guntur geni guntur angin ayo kowe arep ngopo Bathara Guru yen pancen kita duwe kadigdayan ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Grinata aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda Konta apa-apa Pukulung Sang Hyang Jagat Kirinata iya Kresna dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yut ya katujuh ngene dene kita ana ing ngarep ulun Kresna ulun tulungana menapa Pukulun atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure lho Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun Wisanggeni kosek Janaka aja kesusu ulun njaluk Dandang Mangure saha panguwasan ing Wisanggeni ora dikeparengake ning ulun di seblak barat kontal kaprapalke ndang kapracondang lho Wisanggeni saged ngawonaken pangaos paduka ulun nyatane kaya mengkono Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki aja nganti nerak marang wewaring dewa aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna oh nggih ngestaken dawuh Werkudara Janakaya
Patih Dana Dewa. Piye? Yai Prabu Dana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Iladara jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring adha. Anakmu nganggo makutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, diterno keplak indah sing. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Aku sik ora rasa wedi. Wong arep dikeplaki bapakne kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki gunung tanpa gunung. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kowe iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku pinaringan dawuh dening Sang Hyang padha wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah Satru Murka ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala. Lah dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Betari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling Angkara Murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salina. Salina mesake pandya Betari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lan kabeh padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangurah Satru Murka tetunggulaning Angkara ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Patihe yen ora gelem salin tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dana Dewa. Wah, mikira, Kresna. Mikira, wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Ah salah kok ming. Kene iki nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep. Idep sik tak nggo ki mrentrel-mrentrel dadi nutupi mripat. Lah, ora tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wah. Gayane dadi patih barang ora. Wis sirke bapakne. Lah iya. Oh, diterus asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong wis tokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah ceritane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to, Petruk. Meneng. Mboten ngenten niku wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit, Petruk tak ajar mudhar kowe. Oh nggih, nggih. Nggo nyabetke wayang loro kok. Lakuke brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku. Ya semen. Mas aku ora kondur ki ya ngopo ngono. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya wae, wis kowe bali ning Drapsila geni. Pun gek bali riko ndak kan masalah. Iya, Petruk. Petruk, nun. Dadah mangure diaturke karo Pandya Betari Durga nggih. Wah, terus sampean ngramuke Kurawa ora trima niku lho. Ora trima piye? Sinuwun Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru maune ndi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampean tidak mriko Bathara langsung tundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir ke Petruk nggih.
Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ing Dara apa wis anggene anakmu Arantasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno wah baliya saya suwe lakuning Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe paripurna Den purnaning gati Sura Sudirajan ingkang ratso bradot kaping ulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringan wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Tak nggodhok ya ora. Pun nggih, Gen. Purnaning gati wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.